sedikit permasalahan ya. Insya Allah akan kembali normal kembali bersama Sang Bintoro Muda dan juga Podo Karum Audio Musical Production. Hadirin, kita sambut atraksi yang selanjutnya secara spektakuler dari Sang Bintoro Muda. Ada Gandrung Banyuwangi kolaborasi dengan Sang Garuda Wisnu. Selamat menyaksikan Sugeng Mirsani Sumonggo. Enak wis Mas. Oh, ya kok ya ditandangi kalem-kalem. Heeh. Ana ning kene tlatah kunir kidul Bu Pecok ngulon nak tandang gawe ning gone Bapak Sipul tansah binaringan rejeki ya nak no. Diparingi payung ngrangsesaning Gusti. Enak ditarik berangkat. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo, ito. Iyo, iyo. Iyo, iyo, ito. Iyo, iyo, ito. Iyo, iyo, ito. Iyo, iyo. Dikei paringi tembang pembuka ya no, ayo ditimbali Bapak Sipul kalian Ibu Sipul kalian pinanganten kekalih diparingi tembang Maku Walon bersama Sang Bintoro Muda Dados. Monggo Bapak Sipul, lagi kalian Ibu Sipul. Jarine jaluk tembang sing penak-penak ya Pak Sipul. Mawono gangguan titik. Gangguan ini saiki wis penak karo padha karep. Iya, gebeblek gandeng karo Bintoro ya Pak Sipul. Mas, vokali Mas, nambahin Mas. Vokali wedok Mas. Ayo, Ibu Sipul kalian Bapak Sipul. Aduh, sampai rayana. Lu jodoh. Oh, iki Bapak Sipul ya. Aduh no. Yo. Hey. Oh, iki lho Pak Sipul nggih. Oh, hey.
Oh, yo. Hey ah, hey oh, hey ah. Ah, hey oh, hey oh. Hey ah, hey oh, hey ah. Hey ah, hey oh, hey ah. Hey, hey. Hey oh, hey ah. Hey ah, hey oh, hey ah. Yo, yo. Hey, oh. Yeah, oh. Yeah, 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 yeah. Jan diparingi tembang Pak Walon kalem-kalem kalian Bintara Mudayana menawi wonten Bapak Ibu nggih nedhi tembang-tembang lagu monggo ajeng joget kali gandrung nggih sumangga nggih monggo enok diparingi tembang sing kekalih kalem-kalem digoleki nggih tembang kaping kalih nggih dipun khususaken kagem pinanganten kekalih Mbak Desi kalian Mas Wildan nggih impen-impenen nggih cek nimpen-impenen kapan ndang mudhun kuwade sesuk ya nak ya ditanjakno kalem-kalem bersama Bintara Muda Dados.
Dodok Desi kalian Tole Wildan monggo metu yo nduk yo kene kabul kajati nggih Dodok Desi kalian Tole Wildan monggo nggih oh ayo dong Dodok Desi kalian Mas Wildan nggih nyawer gandrung ayo nak yo muga tansah pinaringan kabul kajati nggih Oh,
Iku mau diparingi tembang impen-impenan Nduk Jenny. Mama Jenny. Dawa. Iku mau dikei tembang impen-impenan ya Nduk ya. Inji Rama. Saiki ditimbali pinanganten kekalih wonten Mbak Desi Mbak kalian Desi. Mas Wildan. Kali Mas Wildan. Ora sah nek kemantene ora mudhun Nggih. nyawer ngono. Pancen boten sah. Kene ndungak-ndungakno sampe muntuk ya Nduk ya. Iya. Inji Rama. Ditimbali Mbak Desi Mas Wildan. Monggo ngriki katuran. Mbak Desi dengan Mas Wildan. Apa njaluk disusul? Napa njaluk kula gendong? Ini dina iki nyenengke sampean kekalih. Nggih. Nyenengake sampean nek nggih. Kedua, moga apa ya? Medurone moga ready. Moga tansah pinaringan awet. Wah. Nggih. Jadi Cerak, yang keluarga nggih. yang sakinah mawaddah dan warahmah. Iya. Sampai kakek ninen-ninen Nggih. tutut Disukani reruntunan. momongan solas. Wah, aja akeh. Lah pinten Rama? Engko lah malian manaan iku nek bebekan ae akeh enak. Nek menungso ya. Lah jan banyak waduh. anak banyak rezeki Romo. Oma Sanghena. Oh, mantene Mas Angena. Kalau begitu diwakilkan saja. Manten lanange Mas Wildan Nggih. diceluk pisan ora apa-apa. Diwakilkan saja monggo. Nggih, ayo Mas bukan Wildan. apa-apa. Kula detek teng mriki. Nggih, babae ora apa-apa ya Nduk ya. Nggih. Wingi oleh wekasan teko Pak Sipul, Nduk. Heeh. Lagune sing disuwekno sing enak-enak jarine cendak ngantuk Mbah Bae. Paman-pamane mari ngene mari iki ndang ditumpakno reok kabeh kemantene. Ayo Nduk jen kaya ana tembang maneh sing penak Banyuwangi. Sumangga, Mas. Aja dikek dangdut lek kok viral maneh. Winginane wis viral Wis masuk sampun spiral diingin. masuk apa wingi? Pesona Banyuwangi viral ya gara-gara ngebor ngene. Sing iku sing viral wingi masuk Lumajang Banyuwangi kena info. Pancen yo letter. Iya. Nek gak letter gak payu. Kena sorotan dijum masakan budaya di sing viral wingi saiki ditandeni diperbaiki dengan baik. Bapak Sopyan. Pak Sopyan, nggih, pelawak kondang juga Pelawak seniman di kondang ini Kabupaten ya. Lumajang Gak pernah Sumedang. ketemu. Ketemu kok tambah ganteng sih Bapak Suwe ndak tau Sopyan. kepenak kok tambah cemet. Loh, kepenuh. Ndak ngono tambah manis, wani tambah Nah, akeh. nggih. Alhamdulillah sehat selalu nggih Bapak Sopyan nggih. Amin Nggih. amin. Ayo nok Pak Sipul dikei gerak. Apa? Kok gerak to? Oh panasihati. Oh, nggih. Tapi ojo panas tenanan iki tembung lagu ya nak ya. Tembung pamendutan lagu Panasihati. Panas jopo jero. Yo. Duh kado yo tuh. Dipenak-penakno yo Cak Sipul. Bengi iki seneng-senenge sampean yo Cak. Injiro. Sugeng dalu Pak Elon. Waduh, Pak Deku rek.
Yo, eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh. Bintara dong. Yo. Janji deh pengen nerima janji walasnya saya tapi yang tak sana percaya pada hatiku saya di sana Iku mau tembang panase ati ya nok ya. Ndi kono sing metu. Boten enten blas. Iya, jaluke digoyok lagune, ayo, heeh. Wis winginane, heeh, dadekno ambek dijawal-jawil. Sing penting nyanyiane sing penak, heeh. Sing nyemek-nyemek. Iku, Mas Mane sing apik sedotan barang iku, ya. Winginane njaluk lagune sing penak tapi ora nyangoni. Oh, ngoten. Ya cul. Nyangoni akuan iku Romo. Oh, iya. Monggo sing ajenge nedhi pamundutan lagu monggo. Sumangga Bapak. Sumangga. Heeh. Niki kaya mboten ngaru to. Oh, iku ya apa jare Pak Sibul iku. Bapak. Wis. Bapak Sipul iki. Heeh. Ayo Pak Sipul, Mewakili jaluk lagu kemanten. apa? Heeh. Iki wis Lagune napa Bapak? tak kei gandrung ayu-ayu kok gedang Barlin loroan. Biyong. Gedang Berlin iki. Iya cilik tapi mentek, Duk. Oh ngoten nggih. Iya, ora apa-apa. Kayak jempolan. Heeh, sing situ kaya lamdaur. Iya. Nggih. Nedhi lagu napa monggo? Jarine njaluk gandrunge sing suwe, semoga. Napa Mbah ngriki jenengan nggih? Ajengin joget monggo. Jenengan joget kalih kula napa kula sing joget mriku? Oh, iya, ayo. Napa kula sing gendong Iki jenengan? bae ayo. Monggo, Mbah. Dibarengi. Heeh. Monggo. Dijogeti lho bae. Heeh. Nggih Mbah, Ayo, monggo Mbah. Mbah. Boten Nggih. usah sini Wes, sih. Benjing pun dijogeti. boten enten. Benjing boten enten, Mbah. Nggih. Nggih, benjing alit teng plerenan. Ya. Benjing pindah Mbah. Heeh, nggih joget no, Pak. Nggih. Heeh. Lho, nyelentang. Wah, sampai andak keduman, Pun Mbak De. supe nggih. Pun supe. Nggih.